Betul nih lo saya. Nandasari. Oke. Tak jeneng nih Nandasri Umami. Niki wetone nggih gantos mau. Apa? Wetone ben diganti. Wetone diganti piye? Mboten wetone napa niku? Kok saged ngoten niku? Mongko jenenge Nandasari. Kok digantos Nanda Umami niki? Wetone nggih digantos. Ndak. Oh. Ora leh wowo tak goblok. Nek bocah iki iki lembut. Kaya ibune. Dadi ora kasar. Ditakoni opo-opo ki saurane iki klemak-klemek ning tajem. Oh ngoten nggih. Niki nggih. Heeh, dadi kudu sopan santun nek takon. Nuwun sewu. Nggih. Pareng asma sinten, Dik? Nandasari. Pidalem saking pundi? Mriki mawon. Mriki mawon. Heeh. Oh, mriki mawon. Pandan Sari. Oh, cara kula enek desa mriki mawon ku piye ngono. Mriki mawon. Nggih. Menika tasik sekolah napa sampun? Tasik. Kelas pinten? Setunggal. Setunggal napa? SD. Lho. Lek kelas SD sakmene SMP Prambatok gurune iki kok. SMA. SMA. Nggih. Nggih. Benjing cita-citane mbok pilih sampun SMA ngoten napa? Pengacara. Pengacara nggih hukumne kowe ngono. Oh, alah hukum kula. Sakdereng hukum kula menika ngutek-ngutek untune Budi Riyin, nggih. Nuwun sewu Genduk Nanda. Nggih. Mriki wae kalih sinten? Ibu. Ibu nderek. Nggih. Bapak? Mboten. Ibu mawon. Nggih. Jenengan aturi mangke lak butuh mantu elek-elekan wonten ngoten nggih. Sopo? Adikku, aku serabi ya. Aku seneni. Aku seneni. Adikku. Kok Budi? Dari mata elek-elekan. Budi aja diketutne. Aja diketutne bocah wis mudhun ae mbok ketat-ketutne tak becak cengelmu. Nuwun sewu. Iki rayu ndak? Gawe tembangmu apa sing apik ngono. Iso nglayu wong lanang ya, Mas? Lah iso niki. Putrane mau kabeh. Wis tak latih kok. Aku gak teko ya. Eh ora apa-apa. Kowe lek rabi dhuwur anakmu sok ben jonjing. Kok iso jonjing? Mlaku ning ngene. Bapak, bapak. Ayo jajal jajal pengen roh aku, pengen roh. Ume pengen roh napamu ngerayu piye pengen roh Ume? Pak Po. Bongkok. Ocil diomongi arek iki. Bongkok. Omongi aja aku mesti celuk Pak Po. Wis sekali-sekali celuk Om ngono lho, Nduk. Sapa? Om. Pak Po. Ya, rupa sapi teng celuk om. Karaku ya karaku. Jawa napa Banyuwangi? Sembarang manut awakmu, penake apa aku manut. Pengen roh menghayati itu bisa apa enggak bocah kaya ngene iki. Lagune Roma ape? Roma sae nggih. Lagune Banyuwangi ya ape? Nggih, nggih. Nek cara Banyuwangi cara sing lembut apa no? Ayo coba. Rika mutya rohenong ati nison siji sijine yo rombong riko aku nyapung iki sing anu kok lagu apa to iki Mas? Lah iki tembang Banyuwangi gaweanku no piye to. Enak-enak. Apa ngerti lah. Darat Romo kok ngerti iki. Oh, Romo kok apa sing ora iso. Lah iki karyane Romo. Niku lagu niku. Karyaku sing kok balen nang Romo. Ya tak rungokne tenan, tenan tak tak rungokne jajal. Iko bi. Riko mutya rohenong atini son. Siji siji ne yo romong riko istimewa kemyangeng ati hangson kutiangi kemyangeng ati hangson ya sarah ya ci roh lu masuk Rika yuk Rika mus yorohang no ati niso si ci ci ne yorohang Rika
jawabane, Bos. Ai kokil. Aku arep cocok jawabane. Aku mbok. Aku ngenes ana ring kene. Pikiran bengong kaya wong ngaplo. Hatiku mung semene wae. Akhire tak dol ning gunung bolo. Hey! Ceritane bolo, Bu. Bulan bolo, bulan bolo. Ceritane pacar ilang terus akhire bakulan awak. Judule apik. Apik iki kan judul apa, Bos? Mutiorati. Ya sembarang manut. Mboten, pasangan Banyuwangi arek kowe. Niki wae judule napa niki, Bang? Mutioro. Mutioro. Mutiarane ati. Ada 25 untuk Banyuwangi. Oh, siap, siap, siap. Lah, tak tonton ning YouTube Mbak Lucy Wobet. Istimewa. Nuwun sewu. Lah niki lagune napa-napa saged, Bos? Saged. Umpamane lagu sing sak niki saged. Saiki tak contoh ya, nek dibalekne ning Roma umpamane. Roma, saged iki? Coba. Roma. Roma. Awakmu ibaraté Roma. Kowe aku sing iso. Kowe Roma ta sing. Lah aku ora iso. Ani. Roma. Ani. Roma guyumu kaya wong gendeng kowe. Roma. Pripun, Mo? Rika. Rika. Iya, Roma. Sungguh luar biasa. Pada malam hari ini aku berjumpa denganmu. Ada dua rasa, Rika. Malah apa aja, Roma? Satu manis untukmu. Yang pahit untuk dia. Roma. Iya. Setelah lama kita tidak berjumpa, kenapa kamu pendek sekali? Dah kecil, ngono kuwi. Lancane yo, Roma-romaan. Kuwi tentae mesti Pak Po. Ora-ora, kuwi manut to jajal lembang apa? Lembang apa, Nduk? Yo to. Malam ini. Mesti. Ku tak dapat tidur. Wajahmu menggoda selalu. Rika, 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 aku di sini, Rika. Nyapa lo kene kono iki terus ati. Ngomongin lo Bos iki yo enek-enek. Wong kene iki Roma ngomongi Rika. Iya. Ada di sini. Kamu Roma? Iya. Kenapa mekrok hidungnya? Tutupono. Roma itu kayak persis kuwi lho. Ya ngene iki lho. Anu Rik, kowe piye to? Aku ingin memandangmu wajahmu. Aku rapal agar lekas. Ya rinduku. Ya ngono. Ayo dah. Aku pun begitu. Rika. Tak lelap tidurku. Rika. Sebelum memandang wajahmu. Rika. Assalamualaikum Pak Ji. Waalaikumsalam. Batang ini nyapa teko. Sesono lho tanggapan lu. Padane kancane bakulan oli wong. Pak Haji Roma Irama lho. Masa Pak Haji. Banyu Pak Haji. Pak yo nggih. Karo iki yo. Heeh. Apa to Pak aku ora paham. Iki jare Banyu Wangi. Oh iya. Ya ya siap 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 siap. Ayo. Yo. Ndak ya dadek lagu Banyu Wangi. Biasa ae sok dokter malam lho Mas aku. Salah tompo. Itu salah tompo. Awakmu aja salah tompo lho, Yut. Jangan lho, iya aja ngece sodok ndoser. Nyapa? Ngomong apa we? Cacah lho. Nyapa? Kelambi wis ditukokne barang randang cak. Oh.
sampun diaturaken mo. Ya,